Yoyo ya. Mas aku lagi poso rong dino. Kok usah yoyo sesuk. Alamnya ini. Masa aku tuh pecah celengan ya. Mana emang celengan 10 tahun nih. Saya aku tak kenapa 10 tahun kena itu apa-apa ya. Tapi pilihnya aku nyandang. Setak cahaya. Sumpen yang ingin bismillahirrahmanirrahim. Aku curu tok. Padahal celengan tak pendem nih. Ben berkembang duite lah kok malah sing berkembang kok curu nih. Menimbiani. Alhamdulillah lumayan. Lagi nyandang. Wis dadi tradisi arep bodo pagar omah padha dicet sandangan padha anyar. Aku kok penasaran yen sapa ya sing usum ning ngono iki urung tau tumo nang tentang bodo bojone sing anyar ambil mertamu tak wasi walah pagar bodo sing kawak dijak ngono-ngono duwe timbang aku panyar awak ra gableg. Kok ngecek semono. Ya, kowe neh. Ayo melaku nyandang aja ya. Nyandang. Kowe ora pegat duwe kok ngejak nyandang. Aku tas mencaca lengan. Mampu ora lagi. Domo yo. Eh, kaya pas to ndune. Dan kanca gak kaya awakmu tak akon. Belum ngaku apa padane sentun. Sentun nyandang le. Kowe lu tau dijak di. Tenan iki. Entah aku nih, be. Tapi kalau aku tak milih dia ya. Los mio, weh, komplit. Kita yuk kader tenang di duitmu. Mainin. Tenang pura, di jauh tak no. Wah, lah dia lu sak mainin. Lah iya sak mainin. Pulang aja cukup, dia belum jawab ngoroi. Maksudnya biar tadi. Eh, jadi aku harus tukar kita dulu. Siapa sih ngomong? Iya toki, kamu ngomong ngarep ngejak penyandang. Aku lo ngejak tok. Oh alah kere. Kowe iki ngono iki. Sesuk lo seri yoyo, pager lagi mbok cek ya. Lah iki ben ketok anyar lo, Mbok. Nah ngene kan lho. Tak ganteng. Oh pagermu ora tak mbok cek. Apa sih dicet biasmu iki ya? Omahku lo anak pagere. Ijo ya lali ya. Tapi ngandel bareng akhirnya yo perlu mbok ya. Ijo lah, wong setahun pisan kok. Masalah ini tijen udah ngerasanya aku iya jadi kelambu kurang tau ganti ya lawi kan kena ngomongin ngemut sapi tadi piye toki ngemut sapi motivasi ya kuih lah maksud kuih piye meh lambu kan ini tak buat yuk nyah diwe toh kata benda aku berwudu si tok kaya tok ngono loh nak ngopain usahnya 5 tahun wih masalah tak dua loh ya apa-apa toh aku dijoni terwelu kan oleh susu akeh kena begini anda ngono ngerti nak ya iya loh. Terus nak ngono kok karo njeluk dhewe pisan, Dut. Oke. Terus piye ta kuwi? Aduh nyapro akeh aku wek. Ki karo ngentekne ya. Yo, oke, tak wangi. Sip, lho, kuase. Anu Dut karo cuci mata, Dut. Tak motok bau ber masalah iki. Masuk. Wis ngene iki. Ada. Kita terus nih, dalam gue aku sose, ya dah. Terus makasih dateng. Eko mari atus, sedeng kue sentek terus mari. Ya, OTW. Yo, lumayan. Bilang ngetek ini gendut cat ya. Ini puas, pojoknya luntuh, kisah ini.
cetak dulu kayak mari-mari dan tak apalah nih Jule marmut re ya. Wes saya bagi nek tak gawe cukup pambi. Wah, iki iki metu pasane aku kae lho. Enggak. Enggak tau ganteng. Kan rusakne aku to kowe. Bayo. Kok kaya ngono lu caramu, Dur? Lah memang ngomong apa tadi? Jarimu mbok kan ilang entekne. Ya aja ngono no. Aku kan nyentek nih, kan muas nih, apa lah buat dusi kaya ngono pagerku. Alah podoh aja, yang penting kan dengtek. Yaaah, bucana goblok. Soalnya gini gila, gue pantau malu sesek sama lo doi. Sewen. Yuk, ya budak. Lagi terus piye? Buak nih, wih. Yuk. Desak mau ini, mau 5 tahun. Gak ngupain itu. Mau gue gak ngupain itu. Eh, itu dari. Desak. Wocah, sok. Gentar lo muter gak kelat yang baru carry paling. Wes beres kabeh. Lah sing colo-colo mang. Wis kok kabeh ya, Dok. Bawa colo diwocono. Lah ngene iki bener. Nah, jaket dur jaket bener kae kantok bawa jaket. Kok. Lah yo kotang kok wocono nek tuku ya sing iki bener kabeh, Dok. Ya wis. Tapi to. Yo ben ora ana apa-apa. Jaket iso ping pae berdasar iki kene iki. Lah wong nek mundhele ning kene lho Pak ya ora salah. Iya. Iki lho di toko sing tak omongne iki lengkap iki niki. Kok kok tenan kok ora? Ngomong ya. Le, tumbas. Le, tumbas. Kayak suara manusia tadi. Le, tumbas. Yang ungkos le. Wadah nih tuku cenil le, itu tuku baju. Tuku yang mlebu milih ngono tumbas. Lonwon. Pak No, tunggas. Tunggas apa? Lagi. Jendang milih no, pilihan sak no kan di sing cocok nanti pilih tunggas klambi atau tunggas sego ya. Tinggi. Yuk, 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 yuk. Bola alik tok to Mas. Jane duit-duit ora. Nggak anak tenan to. Yus ngene iki sorone dadi wong lanang. Oh, piye to? Elek ra payu, ganteng di crop playboy. Ra duwe duit remek sing gape, wis sugih para nyata kiri. Tak omongi Mbak ya. Mandang wong lanang teko tanggung jawabe, ora teko bagus lan sing ngene. Mas, Mas, kowe iki wis elek pede ram. Lah yo ben sing penting mantanku ayu-ayu to. Iki cara ewarna kacang ya, Pak nggih. Pilihannya toh, komplit mulai abang, hijau, biru, ireng, lorek, kotak-kotak jilat-jilat enek, kabeh, kene komplit kene. Nah ukurannya nge, lengkap? Ukuran juga komplit mulai M, L, MM, ML, XL, double X, double L tapi yang double L aja loh, eh kenapa? Narakwat bisa pedot loh bisa pedot? Maksudnya kolorane lah. Wow.
Wes, kowe ora tau pedhot berarti. Pilihan akeh jumeng kono ae. Mbulet kaya main film to. Liyane akeh to. Bakul nggih sing sabar, Pak. Nopo? Nguya ae. Pembeli niku pirose raja. Wah, ya raja mesti kaya ngono. Sing penting kan cucu to. Wes cukup lah dhewe le pawet cacat gon rono peh. Nunggone kowe geringgingen aku. Oke, Pak. Ya. Kok kurang mesti nontonin pahe. Nek sapi. Apa Pak. Niki pinten kali niki? Larang-larang lho, kuatan yang kok gak gini? Kira ngatur ini satu seket kabel itu seket ini kok sepatu ini sadeng ya? Iya, ada di dasarnya, tidak ini tukunya kudu loro lho, Pak aku setelah gak oleh, Pak gak oleh ini kok pinter? Satu seket dan ini? Kira ngatur satu seket tali pinter? Ya lima seket, tak sotong tukuran Pak, boyo 500 itu Pak. Aku ora jiko akeh aku. Ya sene kuis, penggone ya wis kuwi. Nggih langganan mbok kurangi sami-sami. Wis ngene piye? Rego pangga, tapi awan tak bonusasi. 50 oleh bonusasi. Dasi apik lho, kok luar lho iki. Ningali-ningali. Sajake cocok. Hati-hati iki apik lho, iki sutra lho kaene. Demek dik ini tar. Oke. Kira kene yo kan ora. Oke, pokoke cocok mungkin pas langsung probiti. Loh, ngene harga menak pas tak bonus iki. Yo, 50. Nah, ngono lho, cuk, mbulet tae. Ya wes, Dok. Pundi? Ini kok jajal pisan. Mau jajal sih. Oke. Ruang bersalin pundi? Iki apa tuh kelambi po mbayi? Tak ke ruang bersalin nih. Saya dia salin lho, Pak. Salin kaki jajan kok gula. Oke. Mas sakit ta. Lah, mbok yo ngono, Mas. Cahno mawake diragati ben oleh masa depan sing cerah. Lho, sama gak rumangsa to, Mbak? Rumangsa apa to? Masa depan ku nang andengku saiki. Ini kan pantas buatan bu. Kau wangkeng aku bro. Dulu aku emang Rene Ramo wempel bosong gak kelambi kau toko ku so. Kau wangkeng bau bagus tuh leh. Ngomongnya apa? Mau ngono gak toko sengake? Ya so lah kucingku payu tuh pak. Engkau tak lem ganteng. Ya sih. Masalah kau. Renek duit wes tak ngomongi toh. Ada. Lera aku enak deh. Mau tingkat tapat tuh malah. Wah, toko koyo ini pun dia enak selera aku. Weh berarti ngenyak toko kowe. Ya boten Pak Ano, ini boten enten loh. Kowe lo nak menggolek urung jelima toko ku ndowur. Genteng perangan tangi dasar ngerti loh. Tangi dasar sampe juga loh. Gula isi penanan buur-buur ya. Lo nak abe. Kesosong. Ngenyak toko. Nah, kelendut. Entahnya kok cocok aku. Joy, jadi aku mbak, lo mbak. Woi yo Mas, wi patrane nek lambi sing lagi ngetren ning YouTube ya lho. Hmm, jika ora sok gerak yo. Yo. Cocok wis biar kuwi mari. Lu ki to? Yo, Mbak. Nah, anak iklan duit kita cocok aku. Jajalan sih di tapi. Masuk di. Jajalan sih. Iya, Dut. Wah, iya. Iya, Pak, tau ini. Kok kayak sing ning YouTube kayak Dut ya? Bapak-bapak, ibu-ibu, dulur-dulur, ibu. Ibu, ayo mari kita gerakan untuk menutup
pintu nggih, disanjangi tangki-tangkine supaya menutup pintu, nggih. Terus kalau seandainya ada tamu yang datang ke sini, tolong kalau bisa disuruh pulang kembali nggih, supaya apa? Untuk mencegah virus corona. Sekarang sudah ada HP, jadi bisa komunikasi lewat HP, saling maaf-maafkan, nggih. Bu, anu maskernya didamel nggih, Bu, nggih. Nggih, monggo Bu mlebet mawon, nggih. Monggo. Bapak-bapak, ibu-ibu. Jam dilarang lancar kan yo. Penting jajane akeh pangan wong saumah. Jajan akeh kan yo marem to najan astor tok. Wis lengkap sudah menu-menu hari raya. Beserta minumnya. Wah, itu ki, betul-betul lawang sob. Lari tak jarni mengoi. Cuma kau sedot. Lama-lama untuk kafe. Iya toki, separan kancanok malah mengayu toton. Iya toki, aku ada. Tengok pada terampok ya. Tuh. Ya, dari rain tuh ngelencer jadi uang malah. Kok? Lah, munyok ini sedang. Ayo. Kulon-kulon. Monggo penara. Monggo lawang manggo kunci. Monggo penara. Ina ini jelas kan? Kono ae. Lah aku pengen riayan karo awakmu lho, Don. Riyo saiki online lho, tapi kok goblok ora ngono cerita kok. Dilarang lencer lawang kon tupi koyo. Lah aku pengen mangan jajanmu ae. Pengen nang disambi kono santai nang dipangan kono. Jajane panggak tak kon mangan to aku. Enake kursi kok kon mangan. Oke nek. Lanjut pen apa? Mung sing tengah kae, Don. Yo, mangga mbadok kok bingung. Nah. Piye? Nah, Don. Jajan ku piye? Enak. Enak to, sampeyan kok enak sing. Tutupe ora nyel, Don. Sing dine. Cilok dhewe, Don. Lah, ben tertarik jajan ku bervariasi to. Makah. Aku sing didol nomor loro. Sing didol nomor loro. Yo, didol sing api. Dodol sapi enak ya. Aku yuk nadon. Jadi. Saya nadon sing kalau doa orang-orangnya loh. Enak. Kalau bisa mana? I, andinya pun ada nih don. Nah, ini. Nah, mana ada dodol sapi? Mungkin asinnya di. Oh, belum asinnya kan? Ini, lo boleh. Kamu mau tangan aku lagi? Iya, cocok lo lah. Hah? Ini kan? Ini kita diri kan? Kita diri.
genit sing ngene kan kena lagi pangga jaga jari ngono. Tempat celana kok mirip temane. Apa-apa kok ngata ini gedut. Gede. Dadah tak ngono mbane ra kan kok padha ae to. Oh pancen mek sak macem kok. Lho kok padha akeh ram. Lho ben ketok akeh ngono lho jajan akeh. Walah, tonton gamutem ya. Iku alok. Lempem paling. Memang rong garing ah mebe. Lah ya. Gak iso banyu to. Ngapa nek? Masa kok sorot? Masa kok sorot? Pak kok sorot ya? Ngombe? Mbak ya diempet tadi. Gak kena kan? Bener loh. Mbak ya sorot ya? Ngombe? Kue ngombe di? Ngombe. Oh Pak Budi ngelak. Ngelak. Gak. Eh. Kesel dulu lah kok kue. Yang penting jaga jarak. Ngelak kan? Seperti? Ngelak-ngelak tau. Gak kena kan? Hah? Gak kena loh. Jadi gini. Ya gak sedeng ya? Sedeng ya? Ngomong gini duduk cangkemu, duduk cangkemu si ngombo aja jadi kena orang orang kena dong duduk cangkemu ngombo kenapa? Orang kena terus ini yang kena-kena kecil sih ya? Ya ya gak gak ngelak ya orang tenang segini laksan nah Pak Budi selak ngelak ya gujek sih iya, ini cangkem tau udah kesumuran ngombe pora kok ini selawang padahal ini salah dilepin ngombe pora. Tonton dek ben penak jong ndek di. Wah, poti ngolah. Gentenan. Nah, piye kurang warak? Nah. Wah. Ayo, Adi. Matur suwun ya iki aku iki sing paling apik. Ya aku ya wis ngono kuwi ndut ngadeni kanca paling apik. Wis. Sarane pun cekap aku tak nyuwun pamit. Ya wis padha-padha aku ya luputi ya Dik ya. Ya, wis sama iki gak? Wis. Ana apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati lo Bodi. Ya, Kang. Kene Pak Ro. Talangnya tutup tapi jendelanya dibuka ya, Di. Mampir, no. Ayo, ngajak ya. Udah, sing bolong iki lho. Oh, jendela iki. Kok gak ngene liwat. Wis ora ngono ya. Pak Nos, dhewe kalepatan kula nyuwun ngapunten nggih. Yo, padha-padha. Mbak Tiwut, yo sepura nggih. Wis suwe. Kan manusa padu kaya wirine apa nyapa. Nggih, Pak Nos. Lah iso ngono lho. Oh, ben jene. Wis jebenane. Wis disambi jajane milo dhewe sak lemu. Sipok iki kok kon milih. Pasti milih jerone lho. Kelas iki. Jero kena ae. Sore tenan tak jerone. Dan iki kan iki yo tinggi. Gimana wis ngajar kon dia le? Wah, kene pundi-pundi Pak No. Nggene Mas Entun. Karo king nggene Riki. Walah loro to. Lah sami tutup kabeh kok lawang-lawang. Ya wis lah kok. Ditutup sik yang menak lah tak susu. Nggih. Mana karena sampai tetap lo nyuruh pamit. Oh ngono. Iya. Ya wes. Ana. Cek. Saya mau ajak kita nanti nih ambil. Ya. Tanah kamu ya. Baru sama lo tak kamu. Iya kan. Ya, eh, tak sama nih kita ucapkan ya. Eh, matur suwun Pak Nong, Pak Nong, Pak Nong, Pak Nong, Pak Pak No, enggak Pak No. Enggak Pak No. Pak No,
menawan maling iki. Stop. Apa-apaan iki? Kok lewat jendela kaya maling iki. Ini iki sing duwe omah iki. Pak, kamu apa? Kula, Pak. Ya Allah. Mejarumen. Kula namung lancar, Pak, kula niki. Lancar apa, Pak? Niki sinten iki? Niki tak mung nggih badhe lancar ya yang tengen kula. Nggih, ayan, Pak, nyeluk sepuro. Pintunya kan sudah saya tutup toh, Pak. Maksudnya menutup pintu itu supaya tidak menerima tamu baik lewat jendela ataupun pintu-pintu yang lain. Oh gitu, Pak. Maksudnya tetap tidak boleh menerima tamu ya, Pak, ya. Walaupun lewat jendela juga enggak boleh ya, Pak. Enggak boleh, itu udah otomatis. Oh, kalau kon monggo yo anu. Monggo. Itu yang minta maaf ya, Pak, ya, kurang jelas ini. Iya, enggak apa-apa. Tujuannya itu untuk mencegah penularan virus corona, Pak. Jadi kalau bisa apa anjang sana itu menggunakan HP ya. Oh gitu. Kalau lebaran pakai HP maksudnya berarti hari raya online lah, Pak. Hari raya online lah, PC. Ya, perhatiin dulu lah di masa sekarang ini untuk mencegah penularan virus corona. Oh, ngono ya, Pak. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami atas nama keluarga besar Woko Channel mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.